Pitados Bu, monggo. Sekar Widyo Laras. Sak Jose. Monggo. Gayeng Badira. Ibu-ibu ora kalah pokoknya. Alah, biasanya ibu-ibu malah ngalah wong lanang biasanya. Maksudnya nang bidang tutukan maksudnya lho. Tutukan ya ora kalah karo Rika. Tutukane nyong malah duwe tabuh be ora. Mbok Rika duwe. Ora duwe negarane tok. Yang kotak kae. Aja jadi selang. Orangnya duwe. Monggo. Nggih. Sabda